Dadi santri yo, santri sing tenanan ngaji. Lek dadi hamba yo hamba sing tenanan sembahyang manut kersane Gusti Allah. Nampa apa sing diparingi Gusti Allah. Ya. Kowe kudu iso nempatne awake dhewe. Sesuai karo perane awake dhewe saiki iki. Mulai wis iso nempatke diri. Aku akhirnya awake dhewe iso tau diri. Wong lek tau diri iki mau akhirnya iso ngerti jati diri. Gak gampang terombang-ambing oleh keadaan lho maksudku. Ingsun tajalining dat Kang Maha Suci. Kang Maha Waseso. Angendika. Kun fayakun. Kun fayakun. Dadiyo sak cipto ningsun. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lepas, lepas, lepas saka kersane Gusti Allah. Mergo kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar. Oh iya, ya wis ra apa-apa nggo kene. Enggak apa-apa sik nang kok tak temenane kok. Dicekel dhewe-dhewe pitike. Kandine cekel dhewe-dhewe. Mbah Maten wi waline Gusti Allah wi. Pokoke sing penting ngabdi ae wis cocok wi. Sing penting bil hikmah wis cocok wi, kuwi wis ora usah mikir liyane. Pokoke paling penak ngabdi karo kiai karo wali paling penak. Mergo ora mikir. Sing mikirna wis pangeran. Wong sifate pangeran wis nyukupi kok. Lawa dhewe lak susah dhewe. Ayo mbrong, mbrong, mbrong sini mbrong.
mikir awake dhewe susah. Oh, Jonsu nesu. Jonsu. Wah, bocah nesuan. Murid Samsudin kok nesuan piye iki? Tapi lek ora ngono ya ora komplit to ya. Mbah Matin, Mbah Jat, Mbah Bat uga wis. Banyudan iki rezeki. Ora apa-apa. Wo Samsudin iki kemeng biasa. Kemeng kok marine. Oh, pol-pole urip mati no ae. Ya kena wis. Ya kena. Wes jajane benar apa-apa wes penting nyekel kendi karo pitik iki ae. Pi pitikmu aku takon ki, pitikmu wedok lanang ki. Heh? Cok. Wedok. Oh, demen wedokan we. Lah sing jago siap diadu iki. Oh iya, heeh. Tenanan. Bojo kula teng ngadap. Wis beno. Nur urung teko ya sing jengane Nur ya. Urung ya. Eh bukaan kembangmu sih tak eh. Oke, uangnya teko. Wes ya. Ayo kene. Wes. Eh, piringmu kayak gini wi, gelasnya wi, bukaan wi. Ih, tenan telan kayak kembangnya wi. Sampingnya, kembangnya sampingnya. Sampingnya ae. Kayak ngesor kene. Yo. Heeh, terus piringnya sampingnya. Wah, iya. Sapa jenenge? Eh? Kami mau. Udu. Santai. Dudu. Ya wis. Wes ya. Budal ya. Gus Ali kok titip ning nggih anu ya, nggih Nur ya. Kok paringno sapa wis jenenge? Nur. Gak melu wangi mau.
Itu Samsudin. Tamu deh. Lu kayak naik ya. Di kena. Kena nur iki kok. Oke, iki sing C. Rajane iki, rajane merah delima. Kok kena ya. Iya. Ayo. Ya wis iki titipno kiyaine iki. Garu. Tapi wis mbatu iki kok titipno yaimu. Garu iki tambah dibong tambah wangi. Wangi tambah dinyek tambah cedek karo pangerane. Nek titipno mbek yaimu kongane Samsudin. Heeh, wis gak oh. Ayo wis. Ayo. Ayo budal. Wis teh sapa wis urung ke kowe. Polici. Ya wis jalan kon gak apa-apa. Rono, rono. Bisa apa ora? Bisa apa? Heh? Gocekan. Cepetan lek munggah ku. Ya Allah ya Rabb. Bun. Oke, wangana sita ke. Boten anu. Oke. Siap. Baik saya mandek ku tiba. Gocei. Thank you.
kae kungkum kae kon kungkum kono. Kae kelompok ini. Kae mbek kae mbek sapa kae? Rombongane kae. Ngadepe rene. Kelompok rene kelompok rene. Aduh. Awas, blundung. Ya. Awas, kelompok ini, ini. Kelompok ini. Ya, kelompok ini, gak apa-apa ini. Ya, kelompok ini, gak apa. Ayo, ini, jalan kono ini lho, ini. Hei. Ini lho, deret-deret kini lho. Bocah. Nah, kini wis linggo, kini wis linggo kini. Nah, wis linggo aku no. Ya wis amsuden ini. Wis padha ae awakmu, awakmu cekeli ae. Kayak sembuh ini sampingnya. Nah, kono. Kayak kon kungkum kayak. Kayak kon kungkum kono. Apa kon Rene, kon Rene, kon Rene, kon Rene. Kon Rene, kon Rene. Gini, gini, gini. Berdoa ya kayak yo anak Samsudin ya. Kene pur, kene pur. Nanti pak. Panjenengan tempun di mriki mawon. Kene ae. Kene ae ati ngendi wis be. Wis bena bena. Kene ae wis kene. Malah tiba kok dadi guyon. Terus sekarang ini jangan saya beli dulu enggak apa-apa dah. Iya. Kok irang-irang jerene. Bocah. Kok irang-irang jerene. Kita bolo. Tos. Bolo kita. Kita ketoprak kudune gawe ngene, ketoprak orang gawe anu apa wi? Apa paesan? Awake dhewe urip iki dadi ketoprake pangeran. Dadine ya wis manut ae kersane pangerane ora usah susah. Enek sing diperanke dadi dukun ya dadi dukun, wis perane mandek prai ya prai. Ya ta? Lakoni perane di dhewe. Iki aku serenge ngomong anu si ae apa wi abah ya ini si ae kon kon ngandani murid-muridnya engko terakhiran aku ya ya wis kan abah ya ini kan rene rene kan ngandani si ae iya
Wis. Wis ya. Apa mau oh, isine apa iki? Isine. Kak. Kembang. Telon. Oh, kembang, kembang telon. Kembang mawar. Kembang kantil. Kembang kenongo. Urip mawarna-warna. Kenek ngono, kenek ngini, hati ini kantil yang Gusti Allah ya. Amin. Amin. Sing kepindo kendi. Kendi iki mau kendali ning diri. Ya. Wong urip kudu duwe kendali ning diri. Aja sampe dikendalekne hawa nafsu. Aja nesuan, ya. Sing tenang. Mergo lek awake dhewe tenang kuwi iso ngendalekne keadaan. Lek awake dhewe nesu kuwi kalap. Ning banyune lek kalap ya kedelep. Akhire ya mati. Tapi lek tenang kok lek ngampul. Intine aja nesuan ya. Tersan duwe ning kendali ning diri. Terus kudu iso nempatne diri. Nempatne awake dhewe. Gak dadi anak yo anak sing tenanan, hooh tenan. Aja nesu-nesu dosa. Dadi santri yo santri sing tenanan ngaji. Lek dadi hamba yo hamba sing tenanan sembahyang manut kersane Gusti Allah. Nampa apa sing diparingne Gusti Allah. Ya. Kowe kudu iso nempatne awake dhewe. Sesuai karo perane awake dhewe saiki iki. Golek wis iso nempatke diri, engko akhire awake dhewe iso tau diri. Wong lek tau diri kuwi mau akhire iso ngerti jati diri. Gak gampang terombang-ambing oleh keadaan lho maksudku. Ya. Kaya lautan iki duwe jati diri. Engko sing elek engko nyingkih-nyingkrih dhewe. Wis tau kabeh wong apik utawa elek kabeh ditampa. Ora usah suudon mbek wong. Wong kae wong elek ora tak tampa ora ngono. Dadi kabeh tamu, kabeh sapa sing dhewe temui awake dhewe kudu nampa. Kudu husnudon. Aja suudon, Pur. Wong kae wong elek gak tak tampa. Wong kae pikirane elek. Ya terus gunamu enek nggih apa lek ora nggo menahi. Nek sing elek gak ditampa. Enek sing bal mletu penjara gak wani nampa, wedi. Ya, terus gunane nggae pondok nggae apa lek ora nggo menehi sing elek-elek. Kabeh ditampa. Lek ancane elek tenan, ora iso dibenahi, engko nyingkreh-nyingkreh dhewe. Sing penting husnudon. Sing penting pikirane panggah api. Kayak lautan iki lho, banyu kok ndi-ndi kabeh ditampa. Banyu kok kali ngendi numpuke ning lautan kono, banyu udan, banyu kali. Engko sing elek nyingkir-nyingkir dhewe. Kuwi gunane awake dhewe kudu duwe husnudzon. Kudu duwe prasangka baik. Karo sapa ae. Paham sampean kabeh ya? Jadi sampean ning pondok kuwi mau kudu duwe mindset, duwe pikiran bahwa kabeh wong sing teko mau wong apik. Ora enek sing elek. Lho saiki wong loro arep njaluk tamba ya ditambani, didongani ngono ae.
Wong ya mung dadi lumantaran. Enek wong teko ya ditampa ngono ae. Aja enek duwe pikiran elek. Lah awake dhewe duwe pikiran elek, engko sing elek-elek malah akhire nemplek ning awake dhewe. Tapi lek pikirane apik, mengko sing elek nyingkreh-nyingkreh dhewe. Dadi sing jelas aja duwe pikiran elek ya. Paham apa ora? Aja duwe pikiran elek. Pikirane sing apik. Mengko sing elek nyingkreh-nyingkreh dhewe. Ngono ae ya. Terus ki ana apa wi? Dadane pasar ndi? Iki ta. Dicaitik men. Ayo wis panganan ta jajane. Panganan. Panganan jajane. Gua kan jelasne lek urung mbok pangan ya ndak paham lho. Dipangan se dirasakne kok baru tak jelasne. Jajane dipangan, engko tak dunung ne. Jajane dipangan. Nglamune aja omong. Oh, bar ngombe bar mangan jajan ngombe banyu kali. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mangan karo kecampuran banyu dan yo. Enek sing tekon nyapa Samsudin iki mukae dicelonangi. Enek sing tekon ra. Nyapa Samsudin iki mukae dicelonangi. Ancen ludruk kok. Ludruk iki kan kudune nganggo pepaesan. Iya tali. Ya. Ludruk iki kudune gawe pepaesan. Nggo pacakan iki lho. Samsudin kan ludruk. Wah, kaya sing demen nonton ludruk. Buat apa? Eh? Buat apa? Apa? Ndi lho. Tumpeng. Ndi tumpengnya ini ndi? Kokku di? Kirang-kirang. Ini jengannya paes. Dipaesi, dipaesi ini digambari. Biar apa? Ya macak, ludruk ini macak kudu nih. Roh macak. Macak ra, macak wi anu, paes. Dipaesi maksudnya. Dipaesi itu dipacai ini loh. Ngono. Ya aslinya cah ini pinter loh ini, bisa ini pinter ngaji loh ini. Aiki. Ano. Wis mangan apa urung? Urung mangan iki kon mangan. Ndi Cak Samsudin kon mangan iki lho. Nah. Jajane Samsudin di Nawi, nih. Rene, ora apa-apa. Tak bukane. Mangan. A. Ah, pinter eram. Jajane Gus Ali ndi? Jajane Gus Ali. Ilmune dibagak-bagak ini. Dibagak neneng anak-anaknya. Seret ya we. Mangap li. Weki. Mandi no. Bocah ra tau mandi kon ngungkem meneng. Ra tau mandi cai. Bang bayi. Ngomong ora, kon mandi uangel.
kabeh. Ancamu mambu kabeh kok. Tapi ora apa-apa, jane lakone ngono. Ini santri semua. Santri ini Samsudin. Anak-anak Samsudin. Ndak gendah kok. Mangan turu yes ben no. Timbang dadi pengedar narkoba. Tenggak gae ning pondok ora maksiat ngonae. Mergo ibadah yang paling angel wit ninggal no maksiat. Semangat turu wis diarani ae. Tenggak gae ora nglakoni maksiat ngonae. Lah nek coba nek sing dadi pengedar narkoba, nek sing dadi tukang maling, paling enggak nek kene ndak maksiat ngonae. Ngono. Apa maksiat? Maksiat ki maling, nyolong. Ya wis ngonae ki akeh sing surung salat asar. Salat asar. Kabeh. Salat asar sik ae. Kok masalah liyane gampang mergo wadahi penting salat. Kok ilmu apa dilebone ra mlebu lek ra salat. Ayo, salat sik ae. Ya. Wis nginae wi pite cekelno, cekel pite cekel. Dicelno pit anune wi, taline celno. Kok lek dudung ning kuwi sementing ngecul ni sae melas iki ditali pitik. Kuwi sapa wi? Soa wi. Apa iki kembarane Samsudin iki? Tuh. Cekelo, nah cekeli. Nah. Ayo ngadeg. Oke, salat. Kuwi aja ning kono pitikmu mengko nyemplung kok nguncalne rene lho ya. Lek ndak baris rene kene kono-kono nyemplung pitikmu. Darana. Yo, pindahno. Ada Prana. Yo. Wes gak apa-apa. Kene, apa ini? Bismillahirrahmanirrahim. Sire Allah. Dati Allah. Dati Allah. Wujute Allah. Wujute Allah. Afale Allah. Afale Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Kelawan izin Allah. Kelawan izin Allah. Kelawan izin Allah. Kelawan izin Allah. Kelawan qudratullah. Kelawan qudratullah. Nur Muhammad Nur Allah. Nur Muhammad Nur Allah. Kula nyuwun. Kula nyuwun. Dumateng Gusti Allah. Paringono kabejan kamulian kaselamatan selamat dunyo selamat akhirat mulia dunyo mulia akhirat selamat keluargane selamat usahane selamat pondoke selamat uripe selamat keluargane selamat iman islami selamat seko kersane Gusti Allah mergo kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah ingsun tajalining dat Kang Maha Suci Kang Maha Waseso Angendika Kun fayakun dadiyo sak cipta ningsun La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Kula sebut namanya masing-masing. Sebut nama ibu E. Sebut nama bapak E.
Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadinin nuridati wasiri sari fi sairil asma'i wasifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Duh Gusti Allah, kula mboten ngelepas nih ayam niki, ananging kula ngelepas nih kesusahan, penyakit, balak, fitnah, wonten dohiriah kula, batiniah kula, pondok kula, langgar kula, musola kula, urip kula, lepas. Lepas, lepas saka kersane Gusti Allah. Mergo kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil kulubi. Buat buat nama apa? Buat monggo. Ayo wudhu kene. Ayo wudhu salat. Wudhu salat. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu Soma Khodin. Nawaitu wudhu'a lila pagil hatatil asghori fardha lillahi ta'ala. Wudhu. Salah. Tangan sik ngene. Terus lambene kumu-kumu, terus irunge, terus muka kowe pinter. Kok sosok goblok, ayo gendang. Jalani wudhure. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu wudhu'a li rafil hadasil asghori fardhu lillahi ta'ala. Ini bocah ini pinter ke belajar goblok. Saya gobloknya pengen pinter anak ini. Bocah ini pinter belajar goblok. Ayo. Ayo, nawaitu wudhu'a li rafil hadasil asghori fardhu lillahi ta'ala. Tangan cici. Yo, mulut. Telu, kumu-kumu, gua kumu. Ki kumu, tom-tom-tom. Hilang. Disep. Disedot. Ngene, disedot lho. Disedot. Disedot. Terus mukae. Rata. Diratane ngene. Wis gak apa-apa, wis. Wudu omong. Aduh! Wudhu ra omong. Bang bayi, parano ki. Wis jo omong.
Budure tak omong. Mung iki bocah iki goblok. Mukamu dibaso tapi aja ngomong. Dibalani, balani. Balani. Nawaitu wudu'a. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu wudu'a lirafengil hadasil asghori fardho lillahi taala. Yo. Mbok kamu. Ngomong. Irong disedot. Muka rata. Tangan. Ini. Yo. Ini istair. Yo, ini kepala. Terus kini kuping. Nah, ini yeah. Ini, nah pintar diresiki kupingnya ben gak curekan. Nih, tae. Nah. Ini telu. Terus sikile, aja ngomong. Balani neh kok nah. No, pintar. Yo, sitae neh. Yo, pintar. Kok saiki ngene-ngene iki. No, pintar. Wes, ayo. Musola apa weteng mriki, Bang? Eh? Yo musola yo. Udan. Apa iki? Nya. Amit.
In the wall, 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 in the w
You're locked in.
You're the one that's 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 the one that's
Get the fuck out of here.
Get along, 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 get along
Get the ball, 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 get the
Get a ball, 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 get a
masjid ya. Jagat sama minyak jafaran hitam. Ini ada tuh. Kalau di borong semuanya 7.000. 2.000 semuanya. Juta. Iya. 2.000. Pitu kuwi pitungan. Pitungane kesan Gusti Allah. Gusti Allah. Mantap. Yang mau pesan silahkan. Ini mau dibawa pulang. Oke, kau ajun. Ketik ajun pulang. Ayo pulang. Kalau mau pesan saya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, dapat istana, apa pulang? Bawa ke pasar.